Waduh. Gareng. Alhamdulillah. Oke. Wis niki pancen menghadapi perubahan iklim ngeten iki. Kudu sing anu ya Mas mulat. Saorane ya olahraga aja nganti ditinggalke. Nggih, yen esuk awan bengi ngeten iki olahragane maling niki. Kok olahragane maling? Mas sampeyan ngejak jogetan Yahmene, wancine wong turu e. Wah, lho kabeh niku rak anut sing dadi kewajibane. Lah niki pun kula sadari bahwa pangan kula niku nggih wanci Yahmenten niki Mas. Nggih, heeh. Dadi mboten masalah. Nggih. Nek delok tak nyendalabekan sik. Nggih, heeh. Wong alon-alon. Wong iki nadyan kepripun mawon yen tesih ditegani piyai sakmenten kathahe niku bombong seneng menambah semangat, menambah energi. Mula nganti ora duwe rasa kesel paribasane iki ta. Nggih. Yo serampat, yo bombong rasane seneng yo serampat. Saya ramai bangun
nunggoni piyai semene kae kuwi. Bombong seneng nuduhke yang semangat iki sih luar biasa. Sing semangat ki piye? Madhep ora to. Piye? Semangat. Nggih. Ning bareng iramane kok ngene iki dadi semangit. Lah ngapa nek? Lah wong lho metu kene ambegane kok kene iki. Iya kuwi saking bolongan metu angin kabeh. Nek kula seneng kula ki seneng, aku ki nek disuk malah seneng. Kowe nek digodeli tak kentes tenan aku nek. Lah yo nek disuk aku mau ngari. Senengku malah seneng dioyak aku. Kowe seneng karepmu ra karepmu. Lha ngono kuwi panjenengan iki wong kanca-kanca iki oleh nabuhi panjenengan iki seneng kok ya. Rasane iki seneng. Lho seneng-seneng kono karinyawan sing polah iki lho. Loh, panjenengan ya gentenan mau sampean lenggah, kula sing ngobah. Loh, sing ngongkon sapa? Aku ora ngongkon kowe. Oh iya ya. Lah kok saiki kowe ngongkon aku iki hakmu apa? Oh, nggih, dadi ora usah dikongkon. Kabeh iki wong kudu menyadari gaweane dhewe-dhewe. Lah kuwi kesadaran kuwi penting. Nggih, mula panjenengan gaweane ning kene anu garing karo joget ki ta. Heeh. Kula mau ngelingke. Heeh, panjenengane jogete ya apik, suarane ya apik. Upama seramat ki dibaleni meneh ngono, ngerti kewajibane dhewe-dhewe. Loh, lah ngapa to, Mas? Aku joget ini seneng. Loh. Lah aku rakon, aku mau muni serampat kono ngendang sampean joget. Sing ngakon sapa? Jane sampean serampat menengi ora masalah jane. Tapi aku agar kru gedhe ngono ki otonomi langsung otomatis langsung gerak. Lah iya. Oh ya. Oh, aku ki wis ora iso kene darah dagingku ki nang iri. Pokoke krungu gending. Oh, ora ya. Ora harmoni karepmu ora karepmu. Kok ngono iki piye? Aku rumangsaku bapake karo anake kejem anake. Iya. Panom iki metu keri kudu luwih kejem. Lho, metu keri luwih apik kok kejem. Iya. Panom iki sik komo-komo nganggo selah, alon-alon semeleh, ngekeki nyendala bekat, mbeke. Maksudku sepur Arga Brama. Uncuk kowe. Lah ning pripun kula niku senenge ya nek ketemu jenengan kok, Mas. Wah, aku ki upamane metro, ndelalah sesasi metro, ora perlu jenengan kuwi lho. Rasane iki lho, ya ora piye-piye jane aku sak kanca ki ya, Mas. Iki ketoke kata-kata ora. Ki ora ketemu aku sesasi, ora piye-piye. Bakune sehat ngono lho. Kejam. Yo kejam. Kowe iki nek kula ya ngangen iki panjenengan ya ngangen tenan. Lho kene ngerti. Yakin kula niku seneng tenan. Nah, siji krungu suarane Mas Garing pindho ndelok jogete panjenengan iso. Kowe ora seneng ya ora apa-apa. Ora urung arep nyiksa wong tuwa. Mboten Mas saestu ora. Wong jenenge apa-apa ki yen keladuk kurang apik. Lah niku sing kula karepe. Kabeh iki sak cukupe. Niki ya keladuk iki swara iki. Kula ki mung menunjukkan rasa senang ngoten lho. Wong ki ra dhewe-dhewe nek seneng to. Ning iki ngene lho, aku ki kejaba nglegani awakmu uga gawe mareme sing padha mirsani. Lah nggih no. Piyayaduh. Nggih, iya ya. Heeh, awake dhewe niku ngladeni sing mirsani kuwi. Upama sing mirsani nyuwun Mas Garing joget ya sampeyan kudu gelem. Nggih napa nggih? Yo joget ki walang kekek, walang kekek.
kaya ngene kok ora seneng piye? Aku mau bengi ngimpi apa? Lho piye ta? Wah, wong iki gawe senenge ngliyan. Panom kula disiksa Kang Putra. Iki mesti ning omah Pak Anom weruh aku mbok kenek-kenek iki. Wah, mesti bapak seneng banget wong niku pancen wis anu kok. Wong pirsa winginan joget Pak wis rumangsa. Dadi sehat. Aku mbok kenek iki Pak seneng. Heeh. Oh ya padha wae. Loh, jare gawe senenge sing mirsani. Kebahagiaan yang paling pol atau paling tinggi itu adalah bisa membahagiakan orang lain. Betul. Nah, leres niku. Iki ra urung ke mlipir arep ngongkon aku juga apa meneh. Aku ngerti argumentasimu wis bangsa kowe. Ora joget. Kowe ngerti aku joget kok ngene iki bakso telu mlebu kene kemampu lho iki. Iki mone sing wis tak mamah iso nyawiji dadi siji. Lah wong ora apa-apa, lah wong iki ujube lelekan kok menyambut Kongres Pekan Kebudayaan Nasional. Nah, kanthi dileki diprihatini muga-muga kongrese sukses. Nggih. Dan niku terus berlanjut Mas Gareng. Menghasilkan sesuatu yang positif. Nggih. Khususnya marang kabudayaan umumnya marang masyarakat warga negara NKRI. Laras, nggih, amin. Iki dongane wong melek bengi prihatin doanya orang-orang teraniaya seperti saya ini. Prihatin ki melek poso. Prihatin kok mangan bakso ki ora prihatin. Kudune prihatin ki melek ora anu. Jane aku ki mau arep poso bar disuguhi bakso. Sapa wae sing nolak rezeki ki dosane gedhe. Lho ora kok disuguhke kok. Apa? Lah kok anu niat kula nembe poso ngono, wah sing ngladeni malah sing dosane gedhe. Lho poso kok dipamer-pamerke ora elok no. Oh dadi nek poso ora tau dipamerke. Ora entuk dipamerke. Nggih, dadi apa-apa kudu ibadah dienggo dhewe. Ibadah ki sing apik meneng aja nganti wong liya ngerti. Nggih. Nek wong liya ngerti ora ibadah, kudu golek pengakuan. Pengakuan dan pamer. Nggih, Aku ora tau, aku gadeng ning arep ana bakso kok ora tak tolak lah. Lho, iki kok mremen lho. Mone nolak bakso, sesuk wis ganti nolak cap jahe, nolak bakmi lah, kabeh-kabeh tak tolak. Iki rezekiku sudo. Oh, dadi nek apa-apa ya kudu dirahapi. Heeh. Nggih, ana bakso ya didahar. Heeh. Ana lagu ya jogeti, Ora. Piye to? Ora. Iki ya rezeki ya, awak sehat ya rezeki lho. Ana lagu tak rungokke. Wong kok le Mbak Dita ya rene sik tak goleki kanca. Tak goleki kanca nggo pendinginan. Lah ya iki tak sawang. Iya. Ana wong ayu tak sawang. Maka mriki Mbak ya mesem merangut pedae apa? Mbak ya guyu sesane lae apa? Panjalukku etapa ing janji aja Aja tansah juwa Sadyan aku tansih kae janji Asamo tansah tak enteni Yo bareng nganggo dilurik Aku nang batone tumangno Meski sing gedhi-gedhi ngono ki jeli. Tak golek yo ngene iki sing ramping-ramping iki genah isih legan. Oh, karo sing lemu-lemu jeleh. Jeleh, ora jeleh apa wong kae pal-pale do debu. Yen iki lak ketok ramping ninting iki isih legan. Wah, iki di live streaming dimirengke karo Bu Gareng. Mas Gareng mbakne karo sing lemu-lemu jeleh jare nggih. Bojoku HP-ne didol. Wong mengagumi ciptaaning Tuhan kuwi ya apik. Nggih. Apa yang wis mengagumi kudu seneng ora, kok dene kono gelem ya bejaku. Ya padha wae kok ya. Saking Pak Sukimin wonten wajib Rp300.000. Matur nuwun Pak Suki Plus. Pak Sukimin. Timbangane men wong kei duit yo plus to. Rp300.000. Alhamdulillah. Bejane wong. Wilujeng enjang Mas Petro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Aku tak nyuwun anu sik Mbak Dita, nyuwun apa sambel kemangi. Nggih. Dibawani. Men nyuwun lagu
lali janjine. Oh, lali janjine Mas kuwi. 300 kuwi lali janjine. Ora sambel kemangi. Ora. Oh. Oh, mangke, Pak. Heeh, mangke. Nggih. Kesusu bokek. Lah aku lali iki. Oh, sambel kemangi. Napa saweran ora jelas. Lagu menika kula tujuaken rekan-rekan Kas FC dan SBA. Terus penggemar-penggemar wayang sanesipun. Sayanipun. Saking kula Pak Sukimin. Pak Sukimin Aji Kopi SBC Jakarta. Oh nggih. Nggih, mengke 300. Wah niki wonten saweranipun. Nggih, sabar nggih Pak Sukimin, wong kula sing nampa saweran mon nggih sabar kok. Yo dibawani sik. Mengko bablas sambel kemangi. Mbak Dita Intawati. Maka, ya membiat mayone man. Ya. Membiat mayone man. Suarane gandeng belah biangan gendeng belah biangan nyope ya apa wi? Aku kaget Kok kaget piye to? Aku anggere kaget piur. Lalu dijogeti terus kok tibane foto jenglengke. Oh, dijogeti to? Heeh. Ora omong komandan ora teges. Ya. Ya. Nyarambai Nyerambayake. Ya. Ngapa wedi? Cahe wani. Aku anggere karo wong wedok wani iki ciut. Biasane ngerek. Ya ora. Ya. Nusantara Ya. Nyapa, Dik? Ora jogeti nek. Tak kira ayan. Wah, ayu-ayu lambene pedes. Bar mangan bakso ya. Oh, Anek sambele ta? oh iya. Banyu wangi. Banyu wangi yope. Oi. Ya. Lah, tenan to? Asam urate kabeh. Aja nganggo sikil ya. Lho kok wong ora iso nganggo sikil. Pasrah ngono ya. Kenang wetan sakaran Ya. Nan lar langit sangka lar langit ya. Ya. Kula jane ngempet, Mas. Ngempet apa? Gila. Nek wedi ngono sik rada duwe wibawa, bareng gila. Kowe ngenyek ya aja banget. Pripun? Penanggulangan iki ana. Apa, Mas? Sepintas nyawang aku ki gila. Makno 5 menit kok lak mutah-mutah. Iya. Ngenyek kowe. Pae aja diguan. Lah apa? Terus Yo mane-man no. Ya. Kaliwat liwat Kang kalian-lian. Balik wedoke nang ndi? Kono gila. ora Dik, ngono nesu. Iya. Kendane to. Dah. Nae. Lambiangan Diaturaken matur nuwun dhateng
Ibu Sri. Aku maca layang kok dijogeti ngopo ta? Aku ra kaget. Sing nyenggaki sapa? Aku ra kaget. Aku wis tak tunggu. Diaturke matur nuwun. Nggih, Ibu Sri. Ibu Sri Hartini menika mantan Sedijen Kebudayaan. Ingkang manto saking streaming wonten Qatar. Kowe nggih wilujeng sihan kono awan ngono Mas. Wonten wajibipun 300.000 rupiah lho. Bu Sri. Anu Pak Sukimin lali janjine mau tak wacane. Oh, dalang sena mok lalek. Wis diwaca neh. Yo. Pelampiangan. Yo. Aja takon Anae India. Kumbal yaring Taman Sari Nusantara. Yo, diaturke sambel kemangi, Cok. Monggo, yo. Terima kasih, matur nuwun. Nuwun Mbak Dita. Nggih, makasih. Monggo aku tak nyuwun tulung Mbak Supahmiatin getirene. Monggo. Yo, mataram, duduk. Yo. Disampirke Mbak Fahmi. Nah, niki wonten sing ngersake
napa lali janjine. Lali janjine. Nggih, saking Pak Sukimin. Wonten wajibipun 300.000 rupiah. Lho Mas Gareng. Nggih, matur nuwun. Mangga. Alhamdulillah. Pak Sukimin ngersakaken lali janjine. Nggih. Lenggah wonten wingking kelir. Oh nggih, wonten wingking kelir nggih. Pak Sukimin. Menika ingkang 200 kangge ingkang nyanyi. Oh, kudu. Matur nuwun Mas Gareng. Wong nyanyi kok. Ingkang saweran 200 kagem Ibu Darsini. Oh, Nggih. ngono ani ya? Nggih. Oh. Diterke to Mas. Diterke. Nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah, matur nuwun nggih, Pak Sukimin oleh napa niku dana driyah ora mandek-mandek. Nggih, mugi berkah. Kowe ya gelem. Ora usah ditarik wong wis dijatah kok Pak Sukimin. Kok menawa wong ora gelem Ya gelem to. Ya. Lungguh tok ki ya gelem. Iki Pak Sukimin sing dawuh kok ya. Nek wong jenenge rezeki ki ora mandang sapa pancen-pancene direzekeni ya direzekeni. Nggih no, kudu. Ya wis ndang anu ya. Pijik, bubuk ya. Kaya bayi ya Mas aku. Lumayan. Nggih, sembah nuwun. Diaturke lali janjine. Mangga. Sik bagian to Mas. Wong jenenge wong jujur ki mesti. Ingkang 200 kagem Mas Nandang ngendang Jaipong, nggih. Oke, siap. Ya. Mireng to. Nggih. Ki go sapa? Mas Nandang. Nggih. Sing ngendang Jaipong. Sing ngendangi lali janjine iki lho. Nggih no, nek ra dikendangi gamelane ra muni no. Ngopo to Mas? Artuk di 100 labine mesti kok tapuk sana. Ana suwi ngapa ta? Pipole ngenehi kowe mati. Apa-apa kok ora tau beneran. Ora bener piye? Tuas. Ha, gelem ra ki? Ya sing apik to. Mung dadi dalane kok nesu lho. Ha, aku dalane ya. Ha nggih. Diroke aku dalane. 50 dik. Yo selawe. Ora 50. Ora 100 wutuh kok jare iki. Kene rinciane ngono. Kowe pengendap copet. Dilongke dikeke wong saut. Nggih, sampun kula aturaken 100 kagem sing nyanyi, Mbak Darsini kagem ingkang ngendang. Dah, aku tidak. Nggih. Dah, aku di. Lho takonon Anda kuwi. Udah. Nggih, matur nuwun. Aku ora kebagian iki. Mboten niki wong nemu dawuh ngoten kok nggih. Pak Min. Pak Min mbok diplos. Monggo dipun anu Pak Min dipun mirengaken lali janjine. Oh, alah Pak Min, Pak Min. Oh. Wis wong iki jare wong anu wong bejo ora kena dimerekke. Kowe seneng ora itu diet aku kowe guyu. Ana wong ora dikek dhuwit kowe guyu. Sing nyuting diseneni. Wong aku anggere atuk dhuwit kabeh tamu. Iya Pak Fahmi, maka diaturke sik. Buka celuk, nggih, ning dilanggamke sik. Nggih. Arep celuk, arep ngawe, arep bengok, luweh. Piye to Mas? Aku iki mau anu. Mangga. Aku ngerti ngene melu teguh lho. Wong aku mlebu ning kono to, bintang tamune teko iku. Iya. Yo, kuwi teguh gawake bintang tamu. Lah iya. Apa ana kena kok nganggo bintang tamu. Ning dibawani Mbak Fahmi. Oh ngaten. Kangenku tanpa upama. Mesti apik. Panjenengan anu ngangeni Mas Gareng tak kangeni aja nesu-nesu Mas, tak kangeni. Paling kowe mbok kangeni ora didit ya mbok tinggal. Ya ora to. Ora Mas, kok bakal sampean diopeni karo Mbak Fahmi. Kopen dhewe ora kopen kok ngopeni aku. Ora tak openi sok to jenengan nek maem tak dulang. Payah adus tak dusi. Lunga digendong. Urung entuk apa-apa ketemu kowe kok setruk ta. Oh didusi dipangani ki kok setruk. Sakek gematine ngono lho. Alah wis gelem kok ora gelem. Ya, kangenku tanpa upama. Wah, lha kek matur sembah nuwun. Namung Gusti ingkang paring wiwales Bapak. Wah nggih pancen panjenengan tiyang ingkang wicaksana. Anu dipun genahne kagem sinten, Pak? Nggih, digenah. Matur sembah. Nggih. Oh, saking Pak Agus. Pak Agus mugi-mugi wah Pak Agus kelahiran Agustus. Lambene luyune nek jamak. Wes, wong ki angger gedhe priatine ora entuk kok kowe, entuk kok Pak Agus. Ya. Nah, saiki gandeng entuk ya ayo dibawani
Sing bawa jenengan. Urusane apa? Ayo dibawani no jer bakso ki mau be kok. Sing ngekeki dhuwit aku Pak Gus sing ngongkon kowe iki. Takon Pak Gus to. Pak Gus, masa kula ke bawa Pak Gus? Nggih, lho. Nggih. Oh, Pak Gus iki wonge latah. Begitu kowe ngongkon melu ngongkon aku. Maka. Lho, kok malah medeni. Anu. Kangen tanpa upama. Jas. Kok kaya cedak AC to, Mas. Ngapa ta? Bos. Napase wong tuwa iki ngerjekeni. Wes. Pet. Nek AC iki nek oglangan piye ora. Ora nembang rapane. Nembang. Ana was tek iki lho. Ora. Mung sliramu kan dadi telenge ngati. Wah kaya karon sih ya. Iki kabele bundhet. Aduh. Kaya kebo giling gula ae. Ya mubeng ta. Wes lawas anggonku nunggu. Napa nggih to, Kang Mas? Apa kowe ora krasa? Mboten. Sliramu lak nate ngendika. Piye, Kang? Tresno lah. Lho, Kosek. Loro dijujuk wae. Oh, sajake kok ya. Kowe tansah laledo. Salam kurmat kagem panjenenganipun Bapak Ismu Nandar, wakil delegasi tetap UNESCO wonten Paris. Nggih, ingkang memantau lewat streaming saking Qatar. Waduh. sugeng ngayahi tugas Bapak. Nggih. Sehat selalu wonten Qatar. Nggih. Kowe tansah laledo. Anu Ngeling ana besok kowe bakal tuwa. kok iso tekan ngono iki ngapa? Apa sopir ora tuwa? Lah ya kan ora kuwi. Apa dibalsem apa kowe? Iya, nek Tegone catetane. suku. Oh, Ngeling ana nalika tinaka pungkon. Saiki masa kecil tidak bahagia itu. Obate entek kabeh sik urip. Sliramu nate ngendika Naneno tresno lair terus sing batin. bawa niku wau 50 saiki sing 50 joget. Nah. Ya kudu dicucukke ya. Nggih to. Pas. Ora percaya? Ah tekan Pak Agus. Ora wis Pak Agus. Pak Agus si manut kowe sing mbok omongke mesti balik Mosok 100 e ana rinciane to. Ya. Ya Pak Fami, tanggam iki sing Kandung dandan kowe ora tahu.